Pull your spot all out for one. I would sub to your money for to that.
jengkaripun sinuwun Prabu. Enggo sak menika Gusti Ratu. Bye.
nopo menika? Jeneng sira nyatet tono rasa. Lan sing kira mau watak srengenge. Drengki. Lan gak menang meringsang kepadane titnai. Karwaku wong manis Irwati. Gusti, sembah nuwun Gusti, sembah nuwun. Waktu kowe ngalalo ya Gusti Ratu. Sungkem kula katur sinuwun Prabu. Yo, yo wis tak tompo. Pangestuku tampanun. Sangat anggen kula undi. Gusti Ratu. Kondur to tantang tu paduka mesti enggal waluyu kula kepungkuran rumiyin nggih Gusti sugeng nggih Gusti nuwun Irwati matur kang trewaca Irwati kowe ana apa sak tekaku ning papan kene kowe mari wanci kaya ginelak satemah ora krasa no sewu bejo wis manti ngrengkani paliwismo ing antaraning bala dewa kelawan jeneng sira Irwati sinten sinuwun kaya kala wae sanget ame wae rereng babar kabagyan lan mali kula saged njejeg kawruh paduka minangka dados kusiring gesang minangka jejering garuh nadyan sepening wanci pepanggihan sing gedhe pangapuramu ya Yayi sing gedhe pangapuramu ampun kanggo kajron panon tekating gesangmu jiwaraku kula badhe kula sramakake sumungkem wonten ngarsa paduka sinuwun Irwati kaya wis ngancik wanci mahasingasamu mula tak deretke mumpung ana ing ngarsane Hyang Kirinata Den Raras Kanjeng Ratu Gusti sing ati-ati Thank you.
Pati. Sinuwun. Gusti Ratu sinuwun. Nyai.